jan nyepelekne. Yuk, semua. Sumarmoyo. Sukoharjo bergoyang asik. Saben ku nyawang fotomu rasa kangenku marang sliramu piye ning tutik biyen nate adum tresno bebarengan ing gedung ombo walah ning tutik asik. Iki lagune penak sing nyiptakne ya Mas Landak. Ning rong karuan sing nyiptakne iki iso nyanyi. Iso. Alah gombal. Mangsane. Kuwi nek gawe lagu kok nyanyi ning godak kuwi. Iso ya, Mas. Dek ben slering kok. Ayo, masuk, Dik. Panyuwun ing siramu.
gobloki aku. Lah goblok piye lho Mas? Bah lho Dek tak sia-siane kowe iki. Oh alah. Saiki menyadari menyia-nyiakan aku. Bocah gematine rame-ram lho Mas. Mas Tutik iki nek wong sirahe ngelu dipijeti. Aku ya gematine masuk angin tak keroki. Abang kabeh ngarep buri. Lah kerok-kerok kan mosok buri tok. Ejan. Kowe ora ngrasake Mas goblok aku Dek ben. Ora tak kapak-kapake lho. Ayo Dek, masuk. Saiki jek goblok. Bocah aja. Panyuwun Oh, ing sliramu Harjo bergoyang buin asik. Oh. Pak Keo tak kecil. Maju Mas. Oke. Serlok. Taruh dulu. Garingnya Indonesia. Kaya piye karo aku? Wong batin iki kene Aku lho gemati lho, kurang piye aku? Lah yo. Dekek apa kaya ngono dekek? Aku ya duwe dekek padake. Penyanyi nyekeli ae. Ora jarono. Awake dole kowe. Lah nyapa to? Jenengan Aku saja. isi aku. Kaya rabies sama piye? Aku ki wis vaksin yo, Mas. Batin iki kene lho, batin kok ngisor. Lah batin ki jero, Mas. Nek jero ki nggone ngendi wae kene. Samar karo kowe. Lino aku kudu lino kami dikondong ngendili tresnani bayang eling atiku kasiksa. Ayo Dek iki omahe asik.
kaya ngene omah omah ra ana tentreme Sukoharjo makmur nangis batinku nangis kesiksa ninggal aku abotika wong liya salaman saret iki lho Sukoharjo kabeh lagi sing ngersake sinten to Mas Bogel Bunda niki Sukoharjo nggih alhamdulillah sehat alhamdulillah pripun Mas ya aku ya salaman jane sing ngersake sapa kabeh ki mau lah ya alah babakan dekek ae iki goleki joget cek jane kok nyambut gawe wah ya Allah pokoknya spesial kagem keluarga Sukoharjo ya Mas Duli yo dintekke Mas Sukoharjo ki persoake mboten gak ngangku iki durasi lho Mas durasi lilo aku kudu lilo Sukoharjo makmur direbut mana di mana anak kambing sayang mencinurimu wis mulya terus Mas ya eling hatiku kasih Sugeng Rawuh Bulu Rahadayani ya Allah Sukoharjo ayo ya asik Sukoharjo bergoyang spesial kagem Sembar Mulyo Mania yuk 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 apa kabeh lelakonku kowe teko nglarani atiku urip kaya ngene omah omah ra ana tentreme Interupsi Bapak Ibu tamu undangan semuanya yang memiliki mobil dengan nomor polisi A1522XO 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 warna putih, mohon digeser, ada kendaraan lain yang mau keluar. Nggih. Gimana? Nggih, Mas. Niki wau menunggu kalih pertemuan dua sampun mlebet.
Tenang. Ibu nggih ngersake janda baru. Ya. Ning Dalem. pokoknya bar iki kabeh briksik Ya. bulurah. Oke. Bulurah Handayani. Oke nggih. Hah? Iki menunggu kali pertemuan pun mlebet lho Mas. Ya, tenang no Aja pikirmu. lali. Yo dintekke sik. Lilo aku. Ahe. Keluarga besar Palembang teng pundi nggih menika nggih? Pak De Suhar. Ade. Yo. Asik. Ibuku sayang, sugeng siang, sugeng Mbak tinggal Wiwin. tetangga. Mas Agus. Iya, iya, iya. Iya kita kendil. Sukoharjo bergoyang. Dino minggu sing tak tunggu kowe ngajak ning tawang mangus kanthi lingsir rengenge aku nungi nunggu kowe Tak SMS lambeles yen tak telepon malah pateni entar men sing ndi terkene aku mangkel sing pundi biayenipun lali jan dene sadar sapa wong sing ora gelo aduh dandan kowe ora teko Ya Allah Pak De kok kelewat to niki mau kula Aku bablas wis salim ya, mau. matur sembah nuwun. Bapak mboten ngrencangi Pak De Monggo, joget nekar. riyen menika. Oh mangke. Rada cek. Entar men direncangi Pak De. Keluarga besar Palembang saking Pak Gino Bekasi. nika bos Widodo. Oh nggih, Pak Widodo matur sembah nuwun. Pak Gino joget riyen. Monggo. Jan-jan kowe ning ngendi gelagatmu sajak nyupriyani atiku sujane kopi kencan karo wanita liya. Semar Pak Mulyo. Gino, Pak Widodo. Oh, Pepe. Iya. Semar Mulyo.
Uti sinten menika asmanipun? Namanya Uti siapa? Uti Sunarti. Uti Sunarti juga Salim Bapak biyen. sinten menika? Bapak Suhari. Bapak Suhari sehat-sehat nggih. Berkah sehat selalu nggih Kakung. Amin amin Uti. amin. Nah. Jan-jane kowe ganti kelakatmu kaya nyupriyani atiku sucono yen sliramu gendak karo liya. Ibu joget mboten menika? Iki Bos Karmen nyuwun lintang asmara. Mas. Oh. Ah. Gini iki lho, seneng aku. Kene iki lho. Halo, halo, muni Pak. Yes. Halo. Ya. Oke. Bokna. Hamah aku. Piye? Wes sing lebokne lah. Sabtu pendito ratu bringes liramu dadai siseku mugi sing lelani tresnaku bakal Kamu spesial kagum pangasmu.
iso ngrayu aku sabar gel sabar gel. Sabar piye? Ya sabar. Lah klobas ra entuk nini. Lah iya. Umroh. Ganti niki sakniki pacar kula. Mas, jarekku mlotrok. Oh alah niki. Benake, Mas. Oke, baik. Iya. Oke. Lebokne jero. Oke lah alah. Iso apa ora jane? Bukan ini ya. Udah gone. Sabtu pandita. Kasno. Empun. Oke. Pripun, Bu? Sinten, Bu? Pripun? Empun. Ya wis tak nuni ya. Ayo, kula mlampah mriko nggih. HP ku ilang kok, Mas. Ampun matur sembah nuwun. Pripun, Bu? Ya. Apa? Lakone apa? Kene. Nek. Iya, apa Bu lagune? Apa Mas? Angelok ini. Apa? Pamer bojo? Rane sing iso. Apa? Kok Probolinggo? kembang Probolinggo.
Aku mau tamasya Ah. keliling-liling kota sambil melihat-lihat keramaian yang ada. Saya panggilkan becak, kereta tak berkuda. Becak, becak, tolong bawa saya. Lihat kebunku penuh dengan bunga, ada yang putih dan ada yang merah. Setiap hari ku siram semua, mawar melati pupuk asmara.
suwun Bapak. Monggo. Taketan jadroning ati datan luntur kaya marake Ya aku kowe dadi garwa Sesekno Mas. marga lereng nek gubuk asmara Semar mulya lagi. Yo. Goyang Ibu. masih lewat aku keringan gubuk kae yen aku lereng ning kakak kebak tulisan warna abang tondo kasih sayang lenanging yen ate tanpa bantal tanpa kosa bota-bote ke taman asmara gubuk kae nyipati wiwit biyen tumeka saiki gubuk kae kepasito wangi-wangi nganti kakak rena Bablas ke sesi demenan Mas. Monggo Pak De. Tadatan jadroning ati datan luntur saya marake aku kowe dadi garwa marga lereng ning gubuk asmara Sesi Demenas. Mulya lagi. Yo. Jadulnya lagi bro. Ayo Mas joget. Yo. Niki Mas monggo. Ayo Mas. Matur sembah nuwun. Yo yo. Lowe becek paten aku timbang berpisahan berkekang selesnya tak rewangi samudono keluarga germolan peputra
Nggih Mas. Leres. Nggih. Oh terus kirin, oke. Urip ono. Oh. Rekan-rekan dari Ibu Wiwin ditunggu di depan panggung untuk merapat bergoyang bersama nggih Bu Iya. Urip ono kutha gedhe tapi tak tukoke masak isine apa bae natiat sesideman mesti kesempatan iya. Sambung wanci dalu cok.
sembah Pak nuwun Kasih. nggih, Pak D. Keluarga besar Priuk, matur nuwun Bapak berkah sehat selalu nggih. Tomang, sembah nuwun. Bu Sumi, Pak Pai, Ibu Pak matur Paidi. suwun nggih, Ibu. Ketemu nanti tanggal 27 di kediaman Bapak di Pademangan, Gor Pademangan nggih. Oh nggih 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 nggih. MC-ne sapa? Yang hajatan tiang tomang mriko mangke Pak D tindak mriko malih campur sarine Semar Mulyo. Iya Mas Sis. Sip. Oh ketua panitianya Pak D wah genah gayeng nek ngene iki Nggih, Mas. keluarga besar Priok Pak Katiman. Nggih, sembah Matur nuwun. sembah nuwun. Ini Bu Parmi tadi lagunya pertemuan, dua Pertemuan ditagih dua. Mas. Juga nanti Karang Iya. Taruna, Dek, ada lagunya Tambal Ban dan Ya. juga nanti ada Genit. Siap. Pokoknya Buat turun closing nih. ya. Sembah nuwun nggih, Mas. Ya Pak, Allah. matur nuwun. Mendah boyo